selaku dadi kepala desa ana ing Kukuban Karangsemi kene. Iya. Ngaturake panuwun. Uga ngaturake panuwun dumateng perangkating desa, sedaya panitia sumrambahe sedaya para warga masyarakat ing Kukuban Desa Karangsemi. Ingkang boten saged kula sebutaken setunggal mbaka setunggal ingkang sampun kersa paring kapitadosan dumateng kula sakanca. Anggenipun gelar kelir nggantung gong, anggenipun ngeraketaken balung pisah. Iya, ngeraketake tali persaudaraan meneh, ngeraketake tali paseduluran meneh karo dulur-dulur warga-warga kang sarta para pepunden ana ing Desa Karangsemi. Pancen kaya mangkono. Iki jare Biyung. Iki wis merupakan anu kok no. Piye? Agenda rutin tiap tahun. Iya. Agenda rutin tiap tahun. Aku wis rambah kaping pira ya sowan ning kene ya ning Karangsemi ya. Iya. Ping pinten? Ping 3. Ana sing ngomong 3, ana sing ngomong 4. Iya. Ya wis udakara ya wis ping 3, ping 4 awake dhewe rene. Alhamdulillah wa syukurillah. Jane rencanane no taun iki duaku dalange. Oh ngono. Rencanane duaku ya. Ning gandeng pas rikala awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata ya kuwi menghibur nalikane kepungkur pentas ana ing Desa Ketawang Gundang nek ora kleru. Iya. Kuwi akeh para warga masyarakat Karangsemi sing nyusul rono. Oh ngono. Terus akhire warga masyarakat musulne ana ing ibu kepala desa. Nek tetep wayangan dalange njaluk panggah awake dhewe. Wah iya mak iya ngestokake dawuh. Dadi sing ora ana dienek-enekke cancut gumreguti ibu kepala desa mbuh piye carane awake dhewe sak kanca Astabrata kudu tetep menghibur ana ing bengi iki. Oh ngono. Iya ngestokke dawuh. Pun Bu kepala desa kalih warga masyarakat Karangsemi. Nek kalih kula sak kanca sanggar seni Astabrata niku ora sah wedi regane larang. Oh iya. Ngono ya, Mak. Wong ya jer wis luwih kok siji ngono lho. Iya. Aja wedi larang. Wong ki kok wis telepon, wong kuwi kok wis rawuh ana ing gubuke awake dhewe kuwi jarang kok wayangane kok terus malah ora sida. Iya. Mesti akeh sidane. Nek wis para omah nek wis rawuh ning gubuk lho ya. Iya ngestokake dawuh. Apa meneh Bu kepala desa iki jan luar biasane. Ayo. Disiplin akan penggunaan anggaran masyarakat. Oh ngono. Ibu kepala desa. Ibu kepala desa kuwi disiplin akan penggunaan anggaran masyarakat. Oh ngono. Tandane apa? Aja keplok sik, tandane disiplin apa? Tandane disiplin wayangan bengi iki lho leh ngonyuang ngono aku pasaku. Waduh keplok. Lak kira ya ngono kuwi nggur ketoke akeh nggur ketoke. Nang jane nggih sekedhik Bu, semonten niku sekedhik asline. Iya Mak, ya alhamdulillah. Sing baku ora ngrembug dhuwit, ora ngrembug materi, iso sowan ning Karangsemi neh petuk karo dulur-dulur Karangsemi kuwi wis bombong luar biasa ngono. Wah iya ngestokake dawuh. Sing baku tetep Desa Karangsemi nguri-nguri budayane, ngurip-ngurip seni budayane. Oh iya, Aku ki nek karo Desa Karangsemi ki desa kene iki pancen beda dari yang lain. Desa kene iki pancen luar biasa spesial istimewa kanggo aku no. Iya, Mau wiwit awan wis diwiwiti nganggo wayang kayu ana ing pundene Ki Ageng Keniten nek ora kleru. Iya, ning pundene Karangsemi. Aku cocok kadang kala nek ora ana kegiatan ya nyang punden kono Karangsemi. Oh iya, ndonga ben tetep dalange aku. Iya. Iya, nek kapinujon longgar, wis luar biasa kono ki. Mbok saiki nganti sakyaene jek enek ketheke napa mboten kula nggih mboten nate jarang mriko. Ya nek biyen akeh biyen ketheke no. Ya luar biasa.
Oh lah niki yo. Kethek kok jambon. Ndaya. Donga ya nak, donga. Luar biasa. Ndongake kanggo para warga masyarakat ana ing desa Karangsemi. Iya. Kanggo sembodo Kang Jinangka Rahayu Kang tinemu Basuki Kang Kaesti nganakake adicara agenda rutin tiap tahun. Heeh. Ya kuwi kanthi adicara bersih desa. Oh ngono ya, Mak. Utawa nyadranan ndongake muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa nyadranan ana ing desa Karangsemi. Heeh. Desa Karangsemi dadi desa sing baldatun toyibatun warupun gofur gemah arepah loh jinawi karo tata-tata raharja murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebena saking bencana alam. Iya, macem-macem sing dadi profesine, macem-macem sing dadi mata pencahariane warga masyarakat ana ing desa Karangsemi. Heeh. Ana sing dadi bakul. Muga-muga sing dadi bakul tak dongakne bar adicara bersih desa bakulane saya mundhak laris. Allahumma amin. Muga-muga sing dadi pegawai negeri tak dongakne munggah sing dadi pangkat kang sarta derajate. Allahumma amin. Muga-muga sing dadi petani tak dongakne hasil panene saya apik regane saya larang. Allahumma amin. Muga-muga tak dongakne sing dadi tukang tambal ban muga-muga ning Karangsemi akeh ban bledos. Arep diamini piye? Lah ya nyan ya kuwi ngono, duwite iki hasile kok ban bledos kuwi. Tukang tempel ban. Iya. Alhamdulillah sowan komplit. Sowan komplit kaya adat saben sanggar seni Astabrata. Oh iya, sinden-sinden ana Cikruk Lupat Monem. Oh iya, sowan komplit kanca-kanca pesinden Waranggana, pengrawit, wayang gamelan, ayo sound system kabeh ya diborongke dalang. Ayo. Mula iki ngene ya Nok, kepiye? Sadurunge ngaturake tetembangan kang maneka warna kang sarta ngaturake mbak-mbak lan adik-adik pesinden luwih dhisik ngumandhangke lancaran bersih desa. Wo ngono ya, Mak. Mergo kurang afdol rasane nek ora ngumandhangke lancaran bersih desa. Iya, iya Mak, iya ngestokake dawuh. Karben den bawani riyin. Dibawani kalih Mas Heru Linantano. Oh iya, Pagawas dipun bawani riyin lancaran bersih desa kunjuk warga masyarakat desa Karangsemi ingkang nedeng nindakaken adicara bersih desa. Maka Mas. Apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih adoh sukar sakit. Yuk monggo bareng-bareng 1 2 3 ya. Liya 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 mandang saja. Ayo
Pak Pepuji ngadicara agenda rutin tiap tahun kaya ngene iki tetep po diuri-uri kang sarta diurip-urip ya, Nok. Oh ngono ya, Mak. Kanthi gelar adicara seni lan budaya, wabil khusus gelar kelir gantung gong ngenekake wayangan kudu tetep dipepetri nganti besok. Oh ngono ya, Mak. Tak kira nek perkara regenerasi dalang, regenerasi pengrawit, regenerasi sinden kuwi ora ana enteke. Oh ngono ya, Mak. Dalang tukulan-tukulan sing umurane sak adi-adiku saiki ya wis akeh. Oh ngono. Sinden-sinden ya saya akeh. Ngono. Pengrawit-pengrawit ya saya akeh. Oh ngono. Ning sing perlu diperhatikan, kuwi regenerasi pecinta wayang. Oh, penggemar wayang. Merga ya kuwi besok sing ngarepe tetep nguri-nguri kang sarta ngurip-urip dengan cara ya kuwi nanggap. Oh ngono. Rugi no dalange akeh, sindene saya akeh, pengrawite saya akeh. Nek ning seneng wayang ora enek, gek sing nanggap sapa? Oh ngono ya, Mak. Mula seni lan budaya wabil khusus wayang kulit kudu tetep dipepetri. Oh ngono. Tradisi adat istiadat kaya karang semi tetap menjadi tolok ukur. Tolok ukur desa-desa yang lain ana ing Gondang tetep ngenekake adicara wayangan. Wah, iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh. Luar biasa. Awake dhewe berkarya sak mampune no, sak mampune. Awake dhewe ya sak mampune, sak gaduking nalar, sak kadaring lampah. Iya, awake dhewe ngakoni isih akeh kekurangane, isih akeh kesalahane tinimbang keluwihane. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Ya sak bisane nut jaman kelakone. Iya, Merga para anut dawing para sarjana ingkang sujaning budi, budaya kuwi terus berkembang. Iya, budaya kuwi terus berkembang. Budaya kuwi terus berkembang bebasan melesat tanpa batas, melesat tanpa batas, namun dibatasi oleh norma-norma budaya itu sendiri. Oh, ngono ya, Mak. Melesat tanpa batas tapi tetap dibatasi oleh norma-norma budaya itu sendiri. Alhamdulillah wa syukurillah. Iya, wingi wis leren pirang-pirang dina, saiki ning Karang Semi. Sesuk isih lanjut no. Ngono. Sesuk bengi ning ndi? Sesuk bengi ning pabrik gula Lestari. Oh, Patian Rawartasana. PG Lestari kuwi ya nek ora kleru wis ping 3 dalange panggah awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Oh iya, Mak, iya. Sesuk bengi lakone Kresna Duta, lakon kakian womong itu. Lah ya. Lakone Kresna Duta, njaluke ngono ana PG Lestari. Ampun, Mas Pur Durnapa wis perange rasa akeh sakne jenengan ya. Perange rasa akeh, penting kula nyuwun Kresna Duta mboten krenek dinyang ya. Ya, Mak, ya ngestokke dawuh. Malah ya perang sithik-sithik nok nggo ngibur sing seneng perang. Iya, ya ngestokake dawuh. Sesuk ning PG Lestari, Terus tak umumne mbok menawa bakul-bakul do nonton, mbok menawa dagangane wis entek terus nyusul nonton wayangan bengi iki. Ayo, Sesuk ning PG Lestari tak wacake sing wilayah Nganjuk dan sekitarnya wae ya, Nok. Ya, Tanggal 23 ning Blitaran Sukamara. Bu ya, Terus tanggal 30 Kampir Jasa Nganjuk Sambatan, Nduk. Oh ya. Ora apa-apa kancane dhewe. Ora apa. Ya kuwi sing wilayah Nganjuk kari loro kuwi PG Lestari terus Blitaran Sukamara, terus sing Blitaran Sukamara lakone nek ora kleru kuwi Wahyu Purbajati. Oh iya, Terus sing ning Sambatan kuwi Banjaran Narayana. Wah, Sambatane njaluk banjaran lho kek. Ya, oh ya Allah, nggih sing 31 Lengkong no. Lengkonge pundi? Sumber Sono. Wah, wis jadwal susulan 31-ne Sumber Sono Lengkong. Wah, ya. Lengkong. Lenggon anu ya.
Gliak-gliak waton kecandak, sareh-sareh waton pikoleh, gremet-gremet matone slamet. Heeh. Gogojekan karo ngaturake mbak-mbak kang sarta adik-adik waranggono. Wah iya, ngestokake dawuh. Heeh. Sing didhisikke aku njaluk Dik Sinta Widya Palupi ngadeg bareng. Oh ya karo Mbak Yovika Listiarisma. Ngono ya, Mak. Ngadeg bareng berdua menyapa warga masyarakat ana ing Desa Karangsemi kang ngadani adicara bersih desa bengi iki. Wah ya, heeh. Sepote sing gumyak, sepote sing gumyak. Monggo Dik Sinta kalian Dik Yovika. Dadeke, yo sepote yo. Ae. Ae. Yo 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 yo. Luar biasa. Selamat malam Dik Sinta Widya Palupi. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Selamat malam Dik Yovika Listiarisma. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Wah, menika sing setunggale asli Nganjuk, sing setunggale mijil saking Ngawi. Ya. Dik Sinta sampun lulus kuliahe? Nggih, niki nenggo wisuda. Nenggo wisuda, tapi sudah bergelar sarjana nggih. Nggih, nunggu SPK. Nunggu SPK, Nduk. Surat keputusan kelulusan. Oh nggih nggih. Ya ngono kuwi. Aku nek ora diterangne aku ndak sekolah lho, Nak. Ora diterangne ngono kuwi ora roh. Surat keputusan kelulusan. Ya, luar biasa. Calone gelarnya berarti Sinta Widya Palupi SPD. Wah, sarjana pededel. Loh, nggih mboten Apa? amat. Sarjana pendidikan. Pendidikan. Calone bu guru nggih berarti? Nggih. Nah, nek yang sing satunya itu sarjana apa, Dik Yovika? Seni, Mas. Sarjana seni. Nggih. Wah, ambak pesinden ning luar biasa pendidikannya ora kena disangga enteng. Gitu. Dik Sinta? Dalam? Dik Yovika? Dalam, Mas Dalang. Penontonnya komentarnya Dik Sinta gimana? Luar biasa mboten? Alhamdulillah niki luar biasa, kuat jan niki guyub rukun, Mas. Nggih, nek Mbak Yovika gimana? Nonton penonton Nganjuk iki piye? Nggih, sami anu Mas, rame. Rame, heeh. Nggih, sing putri-putri, ibu-ibu ngagem jiblab sedanten. Jilbab. Jilbab nggih. Jilbab, heeh. Terus sing bapak-bapak ngagem peci sarungan. Ayo. Pun kados mirsani pengaosan. Loh, warga masyarakat kene lho, Nok. Sinta karo Yovika. Dalam. Warga masyarakat kene iki ora nggur tresna karo kabudayan, ning agamis spiritualnya itu tinggi. Oh. Tak titene melo agane sakmeng lho. Nggih, pripun? Boyo masjid Karangsemi duwaten. Allahu Akbar, Allahu Akbar, penonton Karangsemi geruduk nonton wayang. Wah. Mboten salat riyen. Lah iya salate engko bar limbukan ku salat sik. Salah iso iki, Mas. Salah Nggih, ibu-ibu sing lenggah teng isor wit hati-hati mengke nek roke dileboni anu lho, gremet-gremet orang-orang. Kowe wis enek legginge kok, Dik. Jero iki dadi jero daster ya enek legginge. Dadi pun antisipasi riyen. Antisipasi. Dik Sinta, Dalem adicarane bersih desa. Desa Karangsemi. Karangsemi. Nek pancen wis sarjana pendidikan ketono ilmu dan kawruhmu. Yo. Pendidikan calon guru itu harus tinggi IQ-nya. Ngece, Mas, ngene. Ngece. Ngece. Karangsemi iki nek menurut kacamata Dik Sinta Widya Palupi iki ora mung desa. Ning iki iso apa ora? Nggur sak desa Karangsemi iki mbok onceki no iso apa ora? Dioncaki ngono. Maksudnya diartikan Karangsemi itu apa? Nggih, coba. Pripun? Njajal. Persuku kata ya. Nggih. Persuku kata. Wah iki sapa ki? Apa ki, Mas? Widodari. Ki rombongan sapa? Ki mang apa yo bare nek karnaval to, Mas?
Ora to. Iki nyapa nyusul barak. Ngerow. Wo, iki bar tanggapan ning Joseto iki to. Ya enek wis bar iki lho. Aku bar saiki. Jan, ungu. Jangan kayak widodari. Gak terong. Iki tanggapan ning tangga desa, engko rasa jaluk bayaran ning aku lho ya. Ayo duduk sini dulu, duduk sini dulu. Nah, duduk mriki sedaya siro pira ki? Jumlahe. Jiro Lupatmo. Kalingan ketuprakan. Iya. Iya. Iki jane lakon napa? Kok kaya tobong. Wis lungguh sik. Wis rasa limaku. Anu ki, Trah Mojopahit. Trah Mojopahit jan. Heeh. Dek Sinta. Dalam. Kembali ke laptop. Kembali. Artikan desa Karangsemi menurut Dek Sinta Widya Palupi. Karangsemi. Pertama suku katanya adalah K. K. K niku artinya nopo Dek Sinta? K. Kabudayan lan kesenian tansah diuri-uri. Luar biasa, tepuk tangan dong. Cocok mboten, Cok? Cocok. Cocok. Buktinya Oke. agenda rutin tiap tahun tetap nanggap, Pak. Wayang. Itu K pertama. K. Terus kedua disusul Ra. Ra. Rangkaian acara wayang ing dalu menika minangka tandha syukuripun warga masyarakat Karangsemi. Luar biasa. Mas Herman, tepuk tangan dulu Mas Herman. Oke. Itu karang, terus barang senututi. Sanututi. Senututi. Oke. Se menika menapa? Sedalu natas anggenipun gelar wayang. Heeh. Menika minangka agenda tiap tahunnya. Agenda rutin tiap tahunnya. Cocok Nah. mboten, Cok? Cocok. Cocok. Oke. Karang terakhir mie nyusul. Mie nyusul. Mie. Mie apa? Mie suwi maratuwa. Lho. Apa mie apa sing apik? Milih dalange ya sing Joko. Joko. Sing ganteng. Ganteng. Ora kambun wedokan. Amin. Nah. Iki yogane iki ya enom-enom. Nom-nom. Ora ana sing duduk. Oke. Sindene niki nggih ayu-ayu. Ayu-ayu. Ora ana sing rondo. Ora nek. Ora nek. Nah, sing paling penting, Mas. Paling penting Murah. murah. Kena dicicil. Alhamdulillah. Ninggal KTP. Nah, rungokne lho Bu Kepala Desa, murah kena dicicil. Nggih. Tapi ninggal KTP. Ninggal KTP mawon. Ya. Saiki yo pika. Nggih, Mas pripun? Desane Karangsemi. Nggih. Kecamatan Gondang. Ayo. Iki persuku kata, nek persuku kata kepenan nggur loro tok to, gun karo ndang. Saiki per huruf. Nggih. Kecamatan Gondang. Kecamatan Gondang. Gondang menika kan terdiri dari 7 huruf. G O N D A N G. G. Nggih. G pertama, G menika guyub, Mas. guyub. O Ora. N Nate D dredah A amarga N nunggal G. gegayuhan. Nek digabung Guyub ora nate dredah amarga nunggal gegayuhan. beda agama ora gendro, beda panemu ora Ora padu. beda pilihan. Ora gontok-gontokan. Luar biasa. Didik aku ngene iki lho, Cak. Saiki doa terbaik. Nek nggur ndongakne muga-muga ayam tentrem kathah rejeki kuwi akeh. Saiki dongane kudu seni itu lewat seni. Ndongakno lewat parian, Dek Sinta. Parian. Parian. Ayo. Nggih, Pak Barok mungkin nyatus, Pak. Doa terbaik apa? Namel parian iki. Parian. Oh, ngaten nggih. Kembang turi
Oh, nganggo laras. Ora to, Mas? Barang nganggo laras ora? Oh, ngaten. Heeh. Kembange menur, Kembang turi kembang menur. warga Karang Semi. Heeh. Tansah urip makmur. Allahumma amin. kudu tetep rasa nganggo laras. Amin ngono kuwi. Terus nah, siji neh. Parikane siji neh. Ngoten. Siji ndak krasa, Nduk. Kali atus berarti. Parikan siji ki 100 ya, Nak ya? Nggih. Jam. Parikan siji 100. Ayo, satu lagi. Kembang turi malih nggih. Wah, apa? Oke. Kembang turi, Iya, kembang semboja, artinya warga Karang Semi, heeh. mugi bagya mulya. Allahumma amin. saiki yo Vika. Parian berpantun rian, Nduk. Nggih, kula tak mboten saged laras nggih, Mas. Oh, biasa datar. Nggih, mungkin nek dilaras niku ya urung genah kok ditambah hiburan. Ayo, parian doa terbaik Karang Semi. Yuk. Karang Semi. Mangan kuaci, kulupane bayam. Mangan kewaci kulupane bayem. Nggih. Artinya Warga Karang Semi mugi-mugi ayam tentrem. amin. Terus kedua parikane ben padha dua-dua, parikane padha lorone. Nggih. Ayo. Mangan kuaci ning pinggir kali. Mangan kewaci ning pinggir kali. Nggih. Artinya Artine warga Karang Semi mugi-mugi kathah rejeki. amin. Sinta karo Yovika. Nggih. Aku yo duwe parikan siji lho. Napa? Mangan kewaci ning nggon peteng. Napa? Rondo Karang Semi meteng bareng. Lah niku lek yo bidane bingung lek arep ngatasi, Mas. Ora apa-apa lho iki lho contone luar biasa kaya ngene iki lho. Jentrek. Leh kaya terong. Nggak usah gilar. Sadurunge tetembangan, anu ya, Nggih. iki ngaturke caping gunung. Oh, ngaten. Caping gunung jenggleng. Ayo. Ning jenggleng yo pektorno. Ayo, sing jenggleng pektor. Ayo kesini tor. Ayo. Ora takon jaran. Ayo to. Kaya kentekan banyolan terus juger-wari ngono. Sini. Jan luar biasa. Ki suwi ijen lho Sin ki. Lah nggih. Anu Sira. sibuk tugas akhir. Iya. Kula kinten dipecat, Mas. Betul. Sepi anu mik. Mas Vektor, Nggih. siap menjenggleng Dek Sinta dan Mbak Yovika? Oh, ayo siap dong ngene. Tapi jengglengnya kudu ada perbedaan loh ya. Perbedaan. Dek Sinta itu kuliahnya di Surabaya. Oh. Jadi karakterik keras kasar. Kasar, wong etan loh, Mas. Nek Mbak Yovika terlebu kulonan. Kulonan. Kudu alus, Alus. jengglengnya kudu kebak ing reh tata krama. Mataraman mergo. Mataraman. Sik totor lha engko jenggleng aku iki krasa ora tekan gone ora jek. Heh. Piye ya lah ngomong terusan. Nah, aku paling rodok krasa ya, Mas. Rodok krasa. Jek nek aku iki piye jal? Aku dhewe gak iso bayangke lho ya. Ngene lho. Itu. Yo apa lho. Ayo. Anu dulu, Dek Sinta dulu. Sing kasar sih. Oh, no. Oke, iya. Mangga Dek. Saben wengi nyawa Dek Sinta piye jenglengane Victor piye? awal-awal rodok lumayan. Rodok. Aku yo jenglengan ya Victor. Iya, iya. Pokoke sing penak aku mah nek ra penak. Yo yo wis to, tak garap halus. Mataram, Mas. Mataram. Dipasno lho Victor. Pasno lho. Nanti pas Geduk to, Mas. aja kena ketatap.
Kurang cek mbak incengi. Sak pinten Mas? Yen memacan Halus Matarama, halus tor. mung karo Iya. Terus nyembah. Nah, Mataraman no halus. Apa to ter kok ora krasa belas? Kosek to, ngladeni wong alus karo wong kasar ki tetep ana rambatane. Oh ngono. Ya pi Kang, Dalem. mosok urung kacek, Nduk. Dereng kacek belas sih Mas. Ya ampun, balik Sinta. Balik sita. Majapahit, Mas. Yo, betul. Enggak aku. Makanya melak gemait. Tak waplok lho. Kulino. Ayo. Bisa nyawang sinden rombongan liyane. Rombongane dhewe sik Iya, iya jasana. Bablas. Kowe iki wong setugle wis clutak. Trutak. Ayo ber. Loro erong karo entek kok iso. Entek. Ya maaf. Maaf ya, Mbak ya. Tangane lho. Meneh. Gunung Mataraman. Balik ya Pika. Yo, Piye, Dad? kok ora anu belas sih nyapa dojane nggenmu fungsi ora? Iya ra penak ki, fungsi ora lah, masane. Lah kok modele kaya keran ngono ya. Lah ya nyenggol wae ora lho, Tor. Hah? Nyenggol wae ora kok. Lah urung tak sembung. Oh, biasanya mbok sembung dhisik. Tak sembung, galih asem ngono kae biasane. Ayo ya Pika. Yo. Oke deh ya. Ayo ya Pika. Dol. Wes. Hei. Tangane nakal. Tak tapuk lho. Oh, tapuk ngene. Ya. kosek. Urung kok kesusu ya. Majapahit tok. Pahit tenan nek iki yakin. Majapahit ya. Panas Ya Allah, lucune anake Capa iki ya Allah. Ngelak, oh adeke ngelak. Dimiki. Timiki. Adeke ngelak Desi mesake. Pempesnya didelok sik, Mbak.
Yup. Sik to. Yo kae iso mudheke dawa kok tangan. Adek, oh luwe gedang, Mbak. Biasanya nek bocah cilik kan ora untu to. Nangis sik. Sik, nyapa. Nyapa kok iso, ndang iso nyapa. Jawa. Kok guyu lho. Opsine ana loro, Mas. Nyapa? Ki antara dolan karo ya. Kok iso Doyan karo ya. Kok iso doyan karo ya? Doyan mergo nom. Heeh. Ora doyane kok. Walah. Piye ya saewuan ah. Kudu doyan, bocah cilik kudu dipamah. Nah, aku doyan. Lumah kene sik. Nyapa? Nah, aku ki doyan. Nyapa ora nek urusane karo dalange kok iso. Ora urusane dalang kowe didulang kudu manut. Ya. Nek ra dipamane gumoh ayo nak. Sik to. Jare manut. Anu maksudnya yo nek bayi mosok iso ngencik imboke. Kecik. Lanjut sik. Rapenak. Wah, kopine pahit ra. Angeten. Panas hutan panas haling-haling tapi Biasa mawon. gunung Kok anarkismen. Ya coba padake karo gone kana. kono sapa? Pengibot lho maksudnya. Kibotane. Cah cilik mboten pareng nakal. Nek nakal didukani Ibu. Bu, Bu. Oh, mi kopi mulai. Wah. Mi bupar sinem mriku. Walah wis kadaluwarsa nek iki wis. Kok iso lho? Ya lek sepura sik. Dari sepuluh, sungkem sik, wis sesepuh. Wis sepoeh ning kene. Sesepuh. Sesepuh. Ayo. Heeh. Natian wadon sareta Oke Mas, yuk.
Dilanjut. Syukur bisa nyawa guna desa lati raja kene ala Inspektor juga ya duduk ya. Nggih, Pangedono, Mas. Heeh, iki lho aku arep nekoni para-para kencana wungu iki lho. Kencana wungune Trisil. Berdiri iki mongko ndi? Ngene iki aku terus ora nyangoni ngono beban lho pikiran iki. Oke. Kok mulai lho? Kok iso mulai lho? Lah mosok gur mejing tok lho. Ya omong no, wis kadung munggah kok. Mosok kadung munggah ra sida ya getun no. Saya ta Mas Akbar. Piye? Kowe salah panggung apa piye? Kingko itunge piye? Itu lek sampean mau bar tanggapan ndi? Aku tanggapane cedak kene. Mojo seto. Heeh. Lah sing ngongkon nyusul sapa? Aku dhewe karo Dik Barok. Pakku to. Heeh, piye nek WA piye? Anu tanggal 20 Akbar mayang ning Gondang ning Karangsemi. Karangsemi terus. Tulung yo teko. Terus. Jadi pas aku macak teko ini terus engko hitunge piye makanya aku takon. Maksudnya Pak Barok ya gur teko ngono lho. Lho, Ya gur teko, ora nyinden. wah, nggih to, Dek. Nggih, kok iso Dik. Lah iki ngopo? Iki nyapa kok disusul barang ngopo? Lah kon teko aku yo rene to, Mas. Oh ngono ya. Yo iya. Oh, lah wis bar kono. Kono wis bar. Lho, ngene lho Mas, awake dhewe iki semakin mahal semakin singkat ngono lho. Oh ngono ya. Yo iya. Kok ngono ya tak rencana? Semakin mahal. Ngono ya. Asta Brata saya ngono ya. Iya, jam 1 kudu bar. Jadi saya mahal, saya dilu.
saya singkat durasine. Iya. Engko yo genana karo Dek Barang lho, Mas. Iya, Mesakane bocah-bocah wis do macak cantik-cantik ngene terus ora kon nyapo-nyapo terus ora disangoni lah yo mesakne. Nggih, Pak Lurah nggih. Wis ngene Bu Lurah. Bu Lurah. Wis ngene wae. Piye? Ki sok to, nek aku ning dhuwur pangku ora nggo dhuwit. Sinden 1, 2, 3, 4, 5 sok isuk nyusul ning omahku. Nyapa nyamamu? Lho jare njuk sangu. Yo saiki dadak nyamamu nyapa? Lho, lah dalang ning dhuwur panggung kok ora ono nggo dhuwit no. Kok iso ngono. Lah duitmu digawa Dek Barok ngono kok. Ya, Ya Mas, ade iki sesama seniman ya to iki nek Mega. Iki jan lagi roh kabeh niki kula. Ya dijak, kudune rombonganmu iki lho, ping masuk. Mosok pink karo ijo. Oh, ngono ya. Jadi pink karo ungu ki sik matching. Pink kok karo ijo gak matching. Ya digawe sing nabrak pancen. Oh pancen ngono. Iya, no. Sisteme ngono kuwi. Ya. Iki kon medon genti awak dhewe sing nyindana medon. Aja. Medon. Aja. Iso medun lho Mas aku. Mbak Prigel menika sudah saya anggap seperti kakak kandung saya sendiri. Oh, lek kakake berarti yo nyangoni kok medon. Lha sing nyangoni kan kakake to kudune. Deh, kakake. Lah bengi iki sing mayang sapa? Ingsun. Lah iya, sing entuk dhuwit sapa? Ingsun. Lah mosok aku nyangoni kono. Lah kono ya bertanggapan kok. Lah kan mang. Oh iya Dik. Kudune sampean dadi bintang tamu ning kono tak sangoni. Sik to, dalang kok kon nyambi bintang tamu iki lho, Mas aku. Nek dhisik. Sore rono dhisik dadi gentenan. Iya. Ada iki sesama seniman kudu saling Support. saling menghargai. Sik perkenalan singkat ya, singkat-singkat. Namanya sapa iki? Nah, kenalan dhewe-dhewe nyekel mic, Mbak. Nyekel. Sirene Renjel kapok we dipajang. Nama panggilan. Ayo sing Mbak Saya Raras. Raras. Iya. Yang sebelahnya singkat-singkat saja. Nggih, kula Tika. Tika, Raras Tika. Terus yang satunya Kula Tia. Tia. Yang satunya Kula Mega. Mega. Kula Prigel, Mas. Ora takok. Yo kancane ditekoni aku ora mbok tekoni. Lah wis kena Wis sentimen karo aku. Kulino awor. Loh, awor. Sak panggung. Ya. Matur sembah nuwun, Ibu Lurah ya. Ibu Lurah sampun nimbali Astabrata sak rombonge ya Mas. Ya muga-muga Karang Semi tansah pinaringan kesehatan, kelancaran rezeki, panjang umur ya Mas. Amin. Berkah barokah panen berambange muga-muga tansaya melimpah. Amin. Ya, wes aku tak medun. Kok iso medun iki lho? Lah, sinden larang kok Mas, yuk kenalan tok mbok kok nyanyi. Pani piro? Sak lagu bareng sak lagu. Apa lah? Kanca-kanca. Wis sak lagu sembarang wis arep Lagune apa? tahlilan yo kena. Aku ra wani ngarani mergo ora mbayari ngono lho. Kuwi lho, Pi. Apa? Kuncine apa? W ning C apa piye? WC. Apa, Mbak? Lagune sing rame apa sing kalem, Pak Bu? Ya rame. Rame. Sing rame. Heeh. Sing kira-kira kabeh nyanyi ngono. Anu ya, Mas. Sing ngangge gamelan mboten? Ya ora apa-apa. Ninggal katresnane ya. Oke. Ya, ninggal katres. Ini tadi juga permintaan tuh. Saking? Bulurah nih. Oh, Bulurah. Ndi to Bulurah jane? Cek lenggah mboten. Oh menika nggih matur suwun Bu Lurah niki ninggal katresnan dari sinden-sinden penyanyi AM. AM menika singkatan dari AM Anggur Merah. Anjar Wening Musik. Anjar Wening Musik ya. Musik. AM aku tak red label. Tahun ngarep. Enak topi miring, Mas. Mas, tahun ngarep ya toh. Iki kan nyadran toh. Tahun ngarep genti awake dhewe ning kene. Akbar ning Mojoseto ngono. Ya. Ya. Ya, Mas. Ninggal kertas langsung seragenan wae ya. Yo. Langsung jaranan mau aku seragenan. Oh, oke. Jaranan no. Ayo kita blocking tempat, guys. Blocking tempatnya, guys. Ini panggungnya sangat lebar, jadi kudu blocking tempat. Mega lek gak sedang buri terap, Dek. Ya. Yo, ninggal katresnan Astabrata bersama sinden-sindesnya AM Anjar Wening Musik. Yo.
kasih Mas Akbar. Kita kapan toh satu panggung? Sik suwi. Dik suwi. Kanu lho, golekno job Kalimantan neh no. Kowe sing ngenyangi Mas Badar lho kowe. Tempuk aku. Salahmu ra iso. Salahmu dadi dalang ki aja kelarisan ngono. Ya. Mas Akbar. Terima kasih banyak ya atas waktunya. Ngapunten aku lan kanca-kanca ganggu sampean. Mboten ganggu, malah seneng, malah bombong, malah bunga. Ya. Terima kasih ya. Terima kasih banyak Mbak ya. Prigel, Mbak Mega, Mbak Tia, Mbak Tika, kali Mbak sapa mau? Mbak Raras. Mbak Raras. Apa mau milih sampean milih sing ndi, Mas? Lah mumpung ning kene to. Iki milih maksudnya gue tambahan sinden Asta Brata atau milih sebagai konteksnya apa? Tergantung penampamu. Yo tambahan sinden toh. Tambahan sinden. Nah, aku tetep setia ning Mbak Prigel aku. Loh, aku gak termasuk, aku sing tekon iki lho. Ogah aku dadi grupmu. Bro. Males aku dadi grup. Masuk kabeh, Mbak. Masuk kabeh ya. Sok Masuk ben kabeh. dijak kabeh ya, Mas. Ayo no. Sak grup ngene ya, Mas ya. Yo sak grup anjar pening musik karo Asta Brata sok ning Kalimantan. Oh ya, amin, Golek amin. donatur sih. Ya, oke. Ya. Terima kasih. Muga-muga masyarakat Karangsemi sehat selalu. Amin. Selalu terhibur ya, Mas. Amin. Muga-muga ndang enek pagelaran wayang neh dalange Mas Badar. Mas Akbar. Ya. Wes, terima kasih banyak. Sehat selalu. Aku nyuwun pamit karo kanca-kanca ya, Mas. Nyuwun ngapunten. Aja nesu to sayang. Tak cium lo kamu. Wah. Enek dalang gampang nesu sesuai setruk. Oh, rasa gatok sering jogging kok. Ya. Matur nuwun. Anu Dek Barak matur nuwun nggih. Iya. Apa kok Caca mulai montoran deh gojengnya siji-siji. Rumah sate itu. Iya, iya, makasih. Sedang mantuk, sedang leren. Masaku. Iya. Oh iya, sian. Nuwun, diteruske no. Ngaturake pamundutan yang belum dipinangkani. Oh ngono ya, Mak. Sik menyelam sambil minum air, maca-maca. Oh ya, nyimak Mas Dalang Waris Sugiono Surabaya. Oh ngono, ana meneh. Mas, kula nyuwun dadi ati saking Pak Agus, Ketua Sarujuk Balikpapan. Lah iki lho, iki Balikpapan iki. Sugeng dalu Mas Dan iki saking Jabrik badhe nyuwun kutut manggung. Iya. Bu Kades request ninggal katresnan sampun ngatur. Mas Akbar, terus saking FMA ngaturaken panuwun menika saking Pak Lasiman. Gendenge podang kuning. Iya. Wis sementara kuwi wae. Ya ditutupne ya, Nok. Ana bir kita Ayu Stiani. Ayo ngadeka coba kaya ngapa Mbak Bir? Seperti ca. Mbak Bir kita Ayu Setiani. Selamat malam Pak Dalang. Luar biasa. Penontonnya bagaimana menurut Anda, Mbak? Penontonnya banyak. Saya tak pertanyakan nih sampean nih loh Pak. Iya perasaanmu melihat sindan sing cantik-cantik kayak ngomong jatuh cinta apa ora Pak? Ngene lho. Apa Pak? Wong lanang ndelok wong wedok ayu kesengsem itu sudah lumrah karena itu fitrah wong lanang. Ya. Tetapi kari piye carane ngempet hardaning hawa nafsu.
Berarti ki mang sinden-sinden cantik-cantik ki mang sampean mang gak enek sing tertarik hatinya ngoten. Yo tertarik, tapi kan iso ngempet iman dan takwa. Eleh ngapusi. Biasane dalangi bojone akeh lho, Pak. Nggih to, Pak Bu nggih. Saiki pacarmu wis akeh lho, Pak. Astagfirullahaladzim. Us ya. Ya nembang. Nggih, enten pamundutan Pak Dalang. Minangkani diwalik slindro, ben ganti suasana, podang kuning. Aduh, aku dudu ratune lho, Pak. Lah kae wis gubuk asmara ratune. Kan ratune gubuk asmara terus mampir goleki podang kuning. Ya. Anu, bawanya sinom aja ya, Pak. Oh gitu, oke. Biar tidak sama ngono lho, Pak. Benar. Ben gak wadah. Wah, yo. Dibawa dhisik Mbak Bir. Apa Mas? Apa mau Mas? Aja. Lah kok enek mak senting gendaan ngono aku ya pikir apa. Ya. Manismu hangu jiwa Ini namanya sinom Grendel, Pak. grandel. Grandel rokok. Terus Agawe ruciting gale terus rara apa kang upama munduta rohmi wingi pas nderekne Astabrata ana ing Laladan ndi keh pentas terakhir nika? Jatisrani, Pak. Jatisari. Jatisari. Aku salah terus. Jatisari kae dimatke kanca-kanca kok redok suntrut. Guayane kae jare nedeng anu sakit. Nggih, nembe boten sehat, Pak. Sakniki pun sehat toh tapi Ya, belum, tapi kalau di atas panggung itu harus disehat-sehatke, Pak. profesional. Ya luar biasa. Terus Tertentu tak turuti ibarat wong numpak perahu iki jenenge cengkok. Cengkoke tak olah apa meneh sampean to, Pak. Malutit. Maksudnya iki ngolah ning dhuwur panggung Iya, arep ben piye betul. panggunge urip. Iya. Wis dak wani aku. Yo terus. Nyapa kok gak wani, Pak? Ada yang cemburu to, Pak? Boten, maksudnya itu kita itu ya harus terus. Tak kira nek aja yang dijaga. Enggak, ya semua itu ya. Terus Lu mampah tanpa welah yuk. ning madyan
Telaske, Mbak Bir. Temah gunjing anggen jonging pagulingan. Mula wingi sakit wingi bar gara-gara anu to sampean mandhap riyen. Iya. Iki kok aja lho. Boten. Tetep nganti tancep kayon. Nggih. Dilanggamne riyen. Ben suasanane ngendhek meneh. Ayo. Mangga buka celuk Mbak Bir. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Uyuran alur isih tak sayang. Ora krasa esuk
kita. Ayo wis ngaturake pamundutan podang kuning. Oh ngono. Pagelaran iki uga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh, iki dadi sing memonitor ora mung penonton kang ana TKP, nanging kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kabeh padha ndongake Desa Karangsemi kang ya kuwi nedeng ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Oh ngono ya, Mbak. Teruske. Heeh. Mbak Aulia Pangesti. Jumeneng, Mbak. Sepole, Cok. Ya. Luar biasa. Selamat malam Mbak Aulia Pangesti. Selamat malam Mas Dalang. Ngaturaken hiburan atur tetembangan. Saiki genti sing bernapaskan karo melodi, Mbak. Nggih. Mas kula wonten cerita sedikit. Apa kuwi? Kula wau kan teng bis, nggih to? Badhe mriki. Iya. Saking Sidoarjo. Terus wonten bapak-bapak. Bapak-bapak. Nggih, tanglet kula, Mbak badhe teng pundi? Ngoten. Teng Anjuk, Pak, wonten acara. Iya. Ngoten to? Terus gak der kok, Mas, aku mau cerita. Oh, cerita. Ora apa-apa. Terus piye? Lah, terus wayangan, Pak, ngoten. Derek sinten? Akbar, kula ngoten to. Heeh. Terus ngeten, Mbak, Akbar niku napa tenan to pacare sing Kediri niku. Ngoten. Oh, sing sapa sing dimaksud? Sing Kediri sapa? Niku lho. Oh, sing gak ning kene to? Mboten. Iya, terus. Lah, terus kalau jawab Pak, mboten niku namung settingan wong Akbar niku dalang dereng kambonan wedokan ngoten. Lah nggih leres to, Mas? Betul. Lah iya, pun ngoten mawon. Yo alah. Wonge wis tekan, Prung. Lah napa? Wis tekan lokasine, Prung. Maksudnya numpak bis iki wis tekan, Prung. Empon. Nek urung tak cegate. Ora. Nggih, niku namung settingan lho, Pak. Ngoten. Iya, kita kan yang sepenting bagaimana penonton itu senang. Iya kan profesional. Penonton senang, pelaku seni pun ikut senang. Nggih. Iya, sama-sama menyenangkan. Lah tapi nggih leres to, jenengan lak dereng blas babar blas mboten kambonan wedokan. Insyaallah dereng. Wis nembang aja. Iya, Mbak Rendelek guyu pawas ngono. Mas wonten pamundutan apa? Wis bebas. Oh, bebas. Aku njaluk malah mbok critani neh. Lho niki saestu Mas, kula mboten ngarang, sumpah niki. Iya, aku percaya sampeyan jujur. Lah, nggih niki kan di streaming. Lah mangke kula nek ngapusi, lah mang jare kok gak tau kambonan ngono. Ya to. Pun nggih. Nek maksudnya mambu parfume lho. Ayo, Nggih. apa? Napa niki sing dangdut? Ya ora apa-apa, pokok musik, sing anyar ora apa-apa. Kesayangan entuk, dino entuk, sing urung katur. Mboten wonten request nggih. Boten, bebas ayo napa Mbak Aul. PP apa mawon nggih? Oh iya, kuwi judulnya apa to kuwi? Gadis Manis Kalimantan. Oke, piye penak. Nggih. Yo, coba kayak apa? Aku ning Kalimantan yo duwe cerita. Cerita riyen apa kula nambah riyen? Nebang sik. Oke. Kayaknya Sinta ngerti kok paling banter. Dua. Yo. Gadis manis Kalimantan sudah katur kanggo konco nom-noman. Terakhir ya, Nok. Terakhir. Mbak Renjel Meladiana Putri. Jumeneng, Mbak. Ayo, sepati, Cok. Oke, Rio.
Putri. Bayo. Selamat malam Mas Akbar. Saman tanggo penutup. Aku penutup. Penutup season limbuan. Season limbuan. Jadi aku yang terakhir ya. Penutup itu karo bahasa Nganjuk itu Apa? tongseng. Tongseng. Tongseng itu penutup. Ya. Bukannya tongseng itu kambing ya? Ya tapi nek tongseng nek Nganjuk nek ngarani tongseng. Oh, tongseng. Penutup. Oh, penutup ngono ya Mas ya. Aku udah ngerti tenan loh. Ya. Mas sama bahagia banget ya hari ini ya. Iya. Ketok moodmu membaik gitu ya. Iya. Mana wis di mau diparani sinden akeh mau ya Allah Mas. Lah aku dadi wong lanang bayo. Dah neo ngono lek aku ketoke. Sama ndak enek rasamu iki gak enek ngono ya. Aku saiki wis fokus madhep ngulon. Oh, ndak ngene saya aku takut pisan Maksudnya ya. nek konoan madhep ngulon ya. Iya Aku salah. saya Mas aku takut siji iki lho. Biasanya kan ngeten iki kan biasanya sing jaler to, sing tanglet. Cik tau Ini kan- terus ya mau piye? Ngene lho. Menawa to aku takut. Kalau kan biasanya ngene iki sing jaler. Iya. Ngene lho Mas. Biasanya kan ngene sing jaler to, sing tanglet iki kula sing wadon sing tanglet. Jan niku sakjane niku tipene seperti apa ngono lho Mas. Kok ben oleh wong wedok terus wong wedok ganti neh. Ngono lho Mas, tipemu sing tenanan sak tenane iki apa ngono lho. Nek zaman kuliah kan cinta-cintanya hanya cinta monyet. Cinta monyet. Jadi ki penjajakan mergo wong rabi kuwi orang gur sedina rong dina ning sepisan kanggo selawase. Selawase. Wah, wis tekan kono ya mikir ya. Oh iya. Iya. Lah jangan aku takut tenan iki biasa jane piye. Lho nyapa? Yo ora mbok menawa ngeten sing Oh, ngefans. kriteria ngono to? Kriteria karena yang ngefans jenengan tuh banyak sekali. Amin, ya rabbal alamin. Kadang ngono ndak masih kamu tenan, kadang wong ngono, Mbak Mas Akbar pas di pacar ya, Mbak. Mbak Akbar apa ngono panggilan Mas Akbar. Ning ndi Mas Akbar, Pak. Aduh kupengku ki rada ngono lho jadi niki nggih para penonton yang mbak-mbak yang masih perawan-perawan atau mbok rondo-rondo mbok menawa Mas film ya Mas ya. Wah, jahat. Bos aku bukulane rondo. Yo rondo lek sik ayu mening ngono kan ya ora masalah to Mas itu. Oke. Ya kan ngono, Mbak Mela sampean mengadakan sayembara ngono ya kan. Kaya wayang para prabi tak sayembara. Lah ngono Mas kriterianya apa gitu. Ayu laire tekan batine. Ayu Pun lair. cukup niku mawon. Oh, itu aja. Iya. Ayu lahir karo batine. Berarti lek wonge pendek ndak masalah. Ya nek iso dhuwur. Oh, ndak iso dhuwur. Jarene ayu lahir kan batine. Nah ya nek kan ayu lahir itu kan nek mau dibagine akeh to. Ayu lahir itu nek menurut aku ya sing dhuwur. Dhuwur ngono ya Mas ya. Mok ngono tok. Wis, Siji tok ngono ndak pengen sing duwe anak 5, enggak. Urung apa-apa sing ngopeni anak. Ya menawa wis bonus ngono. Duet sama Mas Heru. Aku duet dengan Mas Heru. Sono. Oke nih, iki lho Ben Mas sing tak ganti suasana. tunggu-tunggu ya iki lho Mas Heru iki lho. Domong ya. Kira Mas Heru dituntun apa ya? Enggak. Oh, ora. Masa jaluk nganggo sepot. Halo, ya Allah Mas Heru. Iki fans nomor 1. Aku yo duwe cerita. Oh iya, aku pengen ngrungokne. Oh, iya, Gak iya. ki dino iki Aulia ulang tahun. Selamat ulang Oh, tahun. Yeay. Happy birthday Mbak Aulia. Anu, nak tak seneni aja nesu ya. Gak, tambah pinter. Wes. Uga Vektor juara ketoprak lho ketoke. Oh iya, Apa ketoprak juara toh? 1. Sinta komplain juara telu nang wesu ngamuk-ngamuk di. Oh, Victor ngamuk kok. Kowe tak Wesu story-ne. Padahal aku apik. Mbak Aul jaluk hadiah apa ulang tahun? Kira-kira buka terus ki lho. Aku yo dikado aku diki ulang tahun loh. Mbak 12 Aul Mei. yang lo jaluk kado apa? Heeh, mentahane ae Mas. Dari sini nggur permen. Wes dak apa ki lagune? Apa jel? Heeh, sing Iya, duet emang sing wes Wes jarang wis duet karo aku iki. Wah. Dewa Tresna. Oke, Dewa Tresno. Kayaknya kono lho, Pan. Weram aja. Jarang. Kayak bagus oke aja ya. Mas tau pelek. Pajan elek. Oh yo, ya sini cium tak cium lho golek. Mengisor. Oke. Ya, Asta Dewa Brata Tresno. spesial Karangsemi. Oke. Bulurah, Suku Dalu. Bu mengke kula nyuwun kambili. Oh, kerambil kita. Yo jarang wi. Nggo jamu ya, Be. Jamu. Oh, jamune kerambil ta Mas sampeane? Nggih. Kalih sabar gak tau nesu wis. Amin. Amin ya Allah. Detek yo. Dewa Tresna Mas Tris. Ya. Barejo
sekarang sini bergoyang ono dewa Pokoknya bersama Mas Mas Hendro. Mbak Angel Ella Putri. Terima kasih Mbak Angel, Mas Heru. Ayo. Slendro nak, ayo. Perkara gegendingan